dudu bondo dudu rupa among ati pawi luput pisan kena ping luput pisan kena pisan kok kena ping 4 iki mbok pisan ora ngrasa bocah kok ya yen gampang luwe yen angel angel se nggak ana apa ora iso kowe iso 50 ya tenan harus lawe ra ngenyang lha aku nggih entuk 50 lho kok kaya mbok selawe iya padha blas ayo terus langko tan kena tinumbas sinden siji ki guyokno agar berikut suarane wabet kita kok mangap-mangap kok blojangan lah aku mingkem malah ra metu suarane Mas ayo diaturke langgame dadi ati lumantar muda irama ndherekaken cah temlu ugi Mitra Pro Audio semoga sakjase
Sinarung suarane gongso lumantar seni gembrung muda irama. Minangka atur pisungsung lelagon kunjuk dhumateng para pupunden wonten ing Telaladan Desa Ambutoh Kecamatan Ngasem Bojonegoro. Mugi-mugi kanthi lagon menika saged dadosaken panglipur kunjuk dhumateng pangsami lan mugi-mugi saged damel jambi sayah ing wekdal dalu puniki. Sinaringan kalian Mitra Pro Audio. Iya nom-nom. Rosa-rosa. Enek sing siji anak buta nduk iki. Laga Aja ki ngono ya boloku lho biasa. Tak belani, Mbah. Mangan kumpul aku pajak sita iki. Ora umum kok. Aja ra umum piye. Ora betah lesu. Tapi eket nang mobil lho nduk. Iso gemut pentol iso kresek tintekno Ya aku dhewe. sing nyangoni. Ngono. Wetine kleson. Gawanku kuwi. Pak Basir. Nggih. Sing Dibatutke, Nduk. Wis jamak loprae yen wong urip coba lan godane gede sopran dene neranganti dadak dadi gawe so enek sing senggak. anek penonton sing nyuwele nduk Napa? iki kaya gak wong kene to loro iki Jih. oh nonton iku dune seneng lho kok sak sore sanggo wangi jane adem apa mikir apa ngono Jegunggut. jegunggut e basa ndi enek basa kok jegunggut Enek. Basaku ngono kuwi. Nek model adem karo sanggawang atik jegunggut gino. ditutukno nduk yo yo Aji dengan panuwun Mbak Wiwi nek sampun ngaturaken ing swasana mugi-mugi kanthi lelagon menika saged dadosaken sukarna penggalih kunjuk dhumateng Bapak Ibu.